Jos. Uncalo kita sih. Spot di WKO. Keren. Di tempat berkumpul para angler. Sarapan dulu tadi. Di Kacangan ya, pasar Kacangan. Banyak sekali nih angler-angler mania kumpul di sini semua. Halo, kita turun di sini. Ngarep emang gendrit ae. Ya kira gepok ya, Jro. Wih, barene wi. Apa? Ora melu kowe aku gelek spot dhewe. Oh iya, ayo. Kulon. Iya kan uya sik. Yes, kono kuwi ya. Mbak video. Ya uya video. Ini baru pipis ini. Kayak aku mati gogoro ngop. Iya, ngono ya pareneng to. Hah? Manene dia mah. Iki lho, nang pinggir iki mau kae to. Kene iki. Lah yo kene iki. Jangan-jangan